Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka kita awali. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma jutikan baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wartaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran murikan aliman hayyan sami'an basyiran mutakalliman. Allahumma jutikan baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wandaliyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basyiran mutakalliman. Allahumma jutikan baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsihi wandaliyat kudrat iradat ilmu hayat sama masuk kalam qadiran murikan aliyan hayyan sami'an basyiran mutakalliman. Al-Fatihah. Iya karena membayar Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kula panjenengan kempal belajar sareng-sareng sinau bareng-bareng ngopi bareng medhar ana ing kalami Allah. Kaping kalih sholawat salam tasaka aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan tansah ngaturaken pripun syafaat di dunia wal akhirah. Alhamdulillah, pelajaran demi pelajaran sampun
pun kula jenengan tampi bab masalah tauhid. Nek kono aja ngantek waleh-waleh awake iki mang ngrasani Gusti Allah. Justru temliko wau saben dina iki mang ngrasani Gusti Allah iku bukti mahabbahe kula jenengan maring Gusti Allah. Arepe ngopi ngrasani Gusti Allah. Arepe mlaku-mlaku yo ngrasani Gusti Allah. Datose temliku wau kula jenengan gak lepas sangka ngrasani Gusti Allah. Lah karena apa? Aja ngantek adiki mang lali maring Gusti Allah. Saben dina kula panjenengan ngucapaken subhanallah, subhanallah, subhanallah. Temliku wau maha suci Allah. Lah temliku aja ngantek di kotori malih kalih pikirane awake dhewe utawa atine awake dhewe. Dijaga kesuciane. Lah kesucian sing pundi sing dijaga? Ya akbari Gusti Allah niku. Aja ngantek adike mang ngaku-ngaku nek iku mang gadane kula jenengan. Kula panjenengan diparingi kefahaman niku peparing. Sanes kula jenengan paham diparingi. Kula panjenengan diparingi pangerten kalih Gusti Allah, nggih niku peparing. Lah ten niku aja ngantek di aku-aku malih. Sehingga saben dina adiki manguta subhanallah, subhanallah sekabehane iki kagungane Allah. Damel ngresiki keakuan ning atine awake dhewe lanten pikirane awake dhewe. Kalimah aku ning awake dhewe lha iki diilangi. Lah ngerti ya wong sakabehane kagungane Allah bukan kagungane awake dhewe. Awake iki mah diciptane Allah. Dadi saksire Gusti Allah. Kadang awake dhewe brengkeli, pikiran brengkeli, ati ya brengkeli. Sehingga apa? Lakon iki mang keakuan muncul ning pikiran awake dhewe utawa ning atine awake dhewe. Lah krana apa kok muncul keakuan? Karena kula panjenengan dereng mlebu ana ing tauhid. Kula panjenengan dereng ana ing fasadul jasad. Sing diubah niki cuma jasate tok, sing dirasakne iki jasate tok. Sing dipenakne jasate, sing dimulyakne ya jasate. Lah ngerti ya sing duwe kabeh iki Gusti Allah. Lah ngerti sing duwe kabeh Gusti Allah, mulyakne Gusti Allah. Aja ngantek gak dimulyakne. Saben dina Gusti Allah paring ning awake dhewe malah dipaitu. Ya Allah kurang. Awake iki mangpun diparingi kesehatan, ya Allah kurang sehat. Ya kan ngoten. Datang mriki kula panjenengan gak duwe tata krama kalih Gusti Allah. Pada Gusti Allah iki mang peparing ning awake dhewe ora njaluk. Budimu yo gak dijaluk ajane. Lah wong iki nglakoni kebaikan kanggone awake dhewe kok ora kanggone Gusti Allah, kanggone awake dhewe. Adike nglakoni ibadah kanggone awake dhewe. Sing butuh ya awake dhewe dudu Gusti Allah. Dan nek kan kebalik nek kono. Seakan-akan sing butuh niki wau Gusti Allah. Gusti Allah butuh ngene, butuh ibadahku sehingga ibadahe kencang. Gusti Allah iku butuh pangalemku. Lho mek Gusti Allah. Iku ora dibutuhne kabeh. Lah tapi iki aja ngantek adike ngatur Gusti Allah. Lah ngerti ya Gusti Allah sing obane awake dhewe, sing peparing ning awake dhewe.
saben dina iki mang ya Gusti Allah sing gerakne, sing menengne nggih Gusti Allah, sing ngobahne ya Gusti Allah. Karena kalau jenengan pun mlebet ana ing fasadul jasad, di luar jasad awake dhewe. Sehingga apa? Nek kono wis genek rasa malih. Rasa-rasa ning mana yo rene, pikiran ning otak yo enek. Kalau penuh fasadul jasad. Nah selama ini ada kan jek ngomongne jasad. Awake iki mang jek ngomongne pikiran. Awake iki mang jek ngomongne ati, sik ngomongne nafsu, sik ngomongne ego, sukma lan roh. Iki jasad iki sih. Jadi dikenali awake dhewe jasate awake dhewe. Dereng ten Gustine dereng. Lah sehingga apa? Temriko wau timbul rasa lan rumangsa paham, rasa lan rumangsa ngerti. Lah ngati iki mang iki pelajaran makrifat sawen. Makrifat. Makrifat iki kenal, ada ki mengenal. Si mengenal. Ngono kaya sawen. Awake iki makrifat ing awake dhewe mengenali diri sendiri. Dan awal ini marifat datang Gusti Allah, mengenal Gusti Allah. Dengan apa? Nggih salah setunggal kali sifat-sifat Allah. Saben wedaran awal sangka wedaran sifat niki wae mboten ketinggalan. Lah karena apa? Temriku wae dijelasne Allahu wujud. Allah wujud kita bako mukhalafatul hawadisi yamu binafsihi. Nah temriki pun jelas. Nek Gusti Allah niku wau jumeneng kelawan zati dewi. Tapi nek kula jenengan dijumenengne, dienekne, diciptakne. Nek Gusti Allah niki wau bakok tetep gak ngolah ngalih, tapi nek awake dhewe ngolah ngalih. Anak sing lemu, anak sing kuru, anak sing dhuwur, anak sing ndek, ngolah ngalih. Terus kaya ngono piye? Lah ngerti ya Gusti Allah niki wau sanes makhluk. Nek kula jenengan makhluk. Lah bedane nek ngono. Temriku wae Gusti Allah ya ora manggon gak ngenggon. Mau diuting ning ndi ora enak. Karena dudu makhluk. Nek makhluk mau diuting ning ndi enak. Wis jenenge apa niku wonten. Tapi nek Gusti Allah niku wau benten. Diangen-angen nggih mboten kenging. Dirasakne nggih mboten kenging. Dene apa ada ki mengaku-ngaku lho Gusti Allah ning dodoku. Lho, nek ingkon Gusti Allah, apa kuat awake dhewe? Kuat dodo niki mang dinggone Gusti Allah. Iki kan rumangsane awake dhewe. Lah setem mriki Gusti Allah sing pundi? Gusti Allah saking hasil pemikirane awake dhewe dilebokne ning dodone awake dhewe. Sehingga boten murni malih hasil sangka pikiran adi. Dan nyatane temriku wau lafat Allah ning pikiran baru lafat Allah niki wau disalah ning dodone. Lah kan pikiran kasih dincepne ning dodone. Sehingga apa teng kono? Allah, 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 Allah. Dan ngerti yo, iki kan jenenge tauhid ati. Ati bertauhid seperti itu. Akal bertauhid dengan bayangan-bayangannya itu. Dengan gambaran-gambarannya itu. Nah iki jane perjalanan meneh iki mau tauhid rohani. Tauhid roh.
Dan sebenarnya roh awake dhewe pun syahadat maring Gusti Allah. Asyhadu alla ilaha illallah, berarti kan roh awake dhewe sudah berjumpa dengan Allah. Sudah bertemu dengan Allah. Roh niku nggih pun dialog kali Gusti Allah, pun komunikasi kali Gusti Allah. Wong sakjane kan perjalanan awake dhewe memurnikan tauhid niku wau. Ben gak kecampuran pikiran awake dhewe lan atine awake dhewe. Ya karena apa? Sebelum roh niku wau manjing ning ragane awake dhewe, roh niku wau pun syahadat maring Gusti Allah. Nah nek ati kudu ngerti. Ya pelajaran-pelajaran sing saben dina kula jenengan mirengne iki memurnikan syahadat niku. Sehingga aja ngantek pikiran yo melek-melok, yo aja ngantek iki mang hati ki melek-melok. Karena apa dirasane gak kenek, digambarne mboten kene. Lah niki lho wujude Allah. Dadose duduk ayemmu, duduk senengmu, yo duduk susahmu. Duduk. Awake dhewe kanggonan. Perkara niku kanggonan. Ya kuwancane yo klambine awake dhewe. Seneng yo klambine ade, susah yo klambine awake dhewe. Yo klambine awake dhewe. Dan nek kula jenengan tumuju ning Gusti Allah. Lah sehingga napa? Tamlika wau rahmatal lil alamin. Awake dhewe ora gampang ngelokne makhluk Gusti Allah. Mbok iki mang wujude apa wae iki mang gak gampang ngelokne. Gak gampang maitu. Sehingga ten manah tamlika wau wis genek gerakan-gerakan malih. Wis genek rasa iki malih, ten pikirane kula jenengan wis genek gambaran-gambaran malih. Kenapa tamlika wau pun fasatul jasad, tamlika wau wis genek tulisane wis genek, suarane wis genek, ucapane genek. Kenapa sekabehane pun dipendem ning alami. Tamlika wau roh tasik melampah tumuju ning alami. Lah ngerti yo ten alam kasunyatan tamlika perlengkapane kula jenengan iki napa? Urip ning kasunyatan sing ngoten iki. Ya iki mang pikiran awake dhewe yo alate. Atine awake dhewe yo alate. Nafsune awake dhewe yo alat. Iki yo perangkat kabeh. Egone awake dhewe yo perangkate awake dhewe. Sukmane awake dhewe yo perangkate awake dhewe, perangkat kabeh. Ya kadang kan ada iki mang mentuhankan perangkat itu sendiri kok. Mentuhankan angen-angene awake dhewe, mentuhankan rasane awake dhewe. Lah itu. Padahal Gusti Allah iku sanes rasa. Nek kono iki mang yo gak mangkon gak ngenggon. Lah kok adik engka enggon nek Gusti Allah. Malah awake dhewe digawe ning nggon Gusti Allah. Kan kebalik. Gusti Allah tak deleh ning dodoku. Lah padahal alam donya iki lho ciptaane. Iki kanggone menungso. Lah kok adik iki malah deleh Gusti Allah ning dodone awake dhewe. Nah, teman iku kula jenengan nggih sing ati-ati ana ing ucapane. Sing ati-ati ana ing rasane, sing ati-ati ana ing ciptane. Aja ngantek tauhid kula jenengan iku kecampuran kalih liyane. Sehingga napa kita murnikan tamliku wau wis genek akon-akon meneh. Nek tauhid murni nek sudah fasatul jasad,
keluar dari jasad iki wis keakon-akon. Wah, aku wis marifat ya ora, aku wis hakikat ya ora, aku wis belajar tauhid sing penting boten. Boten. Selama iki awake kan sombong. Roh titik pe digawe mendeli kancane, gitu. Roh apa awakmu? Lah kowe iki mang roh titik ngenggokne awak dhewe ning makom sing kaya ngono. Kowe iki makom makrifat. Wis wiridane apa jai. Oke. Dadose awake dhewe kudu ngerteni ning awake dhewe temriko wau man arafan nausau ngerteni ning awake dhewe iki mang ana ing ragane. Fakot arafarobahu iki ana ing rasane. Robahu iki rasane siat, pengenal dengan rasa. Pertama kan mengenal dengan raganya, dengan jisim-jisim saya ngatakan itu. Ini dengan rasanya, dengan rohnya ini. Kalau kita sudah mengenal Tuhan itu, maka fasadul jasad, hilanglah jasad kita. Dan sebenarnya itu, kalau jasad tadi memang hilang, karena harus gene akon-akon aneh. Gene memang tunjuk-tunjuk gene. Gene senunjuk ilu Allah nggak ada. Kulo Allah nggak ada. Tapi nanti memang neng jasad, ya. Iki jelas nunjuk ilu Allah. Gila Allah. Seperti itu. Nah, nek kene ati kudu ngerti wilayah-wilayah iki, Mas. Dina apa adi iki mesti ngomong ngono, oh wilayah jasad. Bukan wilayah fasasul jasad lagi, jasad itu. Saya ngomong ini jasadmu, bukan Gusti ini. Meskipun kalimatnya Gusti, tapi jasadmu saya ngomong ini. Nek kula panjenengan pun fasadul jasad menika ana ing roh sing mlampah nggih roh. Roh mengkip dengan bahasa roh, bukan bahasa akal malih atau bahasa hati atau bahasa raga kulit sanes. Lah semerpe pripun? Nek kula jenengan pun nyanyi niki dari nyanyi ngapunten. Nek mengelek pun nyanyi lek ngertos ki apa? Ribut. Sementara kan ngertani ning awake dewi-dewi. Nah niku lho. Kan jenengan ngomong kula wae, sapa sing ngomong nek ngene nggo. Tak budak dhisik. Marang nek ora tak kabarane kanca-kanca ngono. Wonten mawon. Lah temriko wau pengenalan ana ing tauhid ning akal, tauhid ning hati lan tauhid dan rohani. Jadi perwilayah niki yo enggak salah. Itu jangan disalahkan kalau ada orang berkata seperti itu kan, oh ini di wilayah akal. Dengan rasa-rasa, oh ini di wilayah hati. Menunjukkan dirinya gila Allah. Nah, ini wilayah jasad ya. Cinta boleh jasad. Jadi semua itu betul. Yang diucapkan itu betul semua, nggak ada yang salah. Karena apa? Kalau nanti sudah fase jasad, wes gene tunjuk gene. Wis ora enak omongan ora enak. Nek kono darane padang ya ora, darane peteng ya ora. Darane penak ya ora, darane gak penak nggih, mboten. Karena wis di luar jasate awake dhewe.
wiridan. Masya Allah, gerak. Lah tauhid mriki wau kan bukan arti mang dadi siji maring Gusti Allah, bukan. Bukan nek manunggaling kalau Gusti, bukan. Ya karena apa? Hilang. Kaulane ilang kare Gustine. Ya kan benten kali manunggaling kalau Gusti. Berarti kan loro dadi siji. Nek tauhid mriki kaula ilang kare Allah. Nek kare Allah sing apa? Wis kare kune apa? Sing dianekne iki mang apa? Kun fayakun iki mang piye? Kun fayakun lungguh. Kun fayakun mangan. Ya iku lho kune Gusti Allah. Kun fayakun ngomong ya ngomong. Kun fayakun iki mang delok ya delok, iku kun fayakun. Lah kurang pripun malih? Oh jawaban. Jawabannya Bapak jak ngrablek. Dadose obahe kula jenengan iki ya kune Gusti Allah, menenge kula jenengan nggih kune Gusti Allah. Karena apa? Bukan manunggal pun ical kaulane kari Gustine. Nggih menawi wonten ingkang badhe tanglet monggo. Sinten? Pak Haji. Loh kok mboten nonton? Kok mboten tanglet pripun Pak Haji? Kok mboten nonton tanglet? Jaringan masalah. Loh, ojo dadi masalah Pak Haji. Ojo. Abot ya wong di masalah iku delehne jenenge malah gawe masalah. Monggo Pak Haji. Kan jarang kepanggih. Nah, monggo. Kok sak siring jenengan. Kudu wonten temen iki kan kudu elek kabeh. Wong kabeh pun dikune Gusti Allah kepekipun. Iku pun atus ditolak kune Gusti Allah, ya ngoten lho. Mboten usah sungkan, gak usah sungkan ambek wong-wong iki, gak usah disungkani. Rugi jenengan nyungkani wong-wong iki. Napa makasih. Dereng ngoten. Mengke rasa-rasa kali Pak Joki. Rasa-rasa kali mriko mengke. Tidak sih, apakah semua diperlukan? Itu diperlukan. Nek awet iki mang wis ngerteni tauhid akal hati dan rohani, sehingga apa? Di situ semua nafsunya awet dingko lerem. Bisikan-bisikan ning atine wis kene. Kaya dene halusinasi, imajinasi, ilusi awet iki konoto. Semua bisa kekontrol dengan tauhid itu. Karena apa? Wis genek pengakuan maneh. Karena apa sekabehane nggih Allah niku wae. Sekabehane nggih Gusti Gusti Allah. Nah, dia kan jeng ngaku-ngaku kan ragu-ragu. Gitu. Mamang awet iki. Aku yakin kali Gusti Allah kan. Yakin tok. Ternyatane jek nesu. Gitu. Gara-gara iki nesu. Cek emosi. Lah iki sing bahayane. Dadi ini piye selama iki yakin awake iki majek yakin abal-abal. Yakin aja abal-abal. Karena apa? Yakin iki memang belum tentu benar sing mau yakini. Karena jane rasa saya mau yakini kan penakmu. Saya mau yakini kan ayemmu.
Sing mau yakini kan weruhmu. Sehingga timbul yakin sing ngoten iku wae. Nah, iki mang wis ning fasatul jasad, kita di dalam keyakinan itu sendiri, bukan di luar lagi. Kalau sudah di dalam keyakinan, ini enggak diucapkan lagi. Lah apa? Ya fi'liyah awake dhewe. Contoh wis gak grunjel malih. Sampai keadaan apa mawon wis kene grunjelan. Wis gak menghakimi kalau liyane malih. Lho kan ngoten. Gak nyalah-nyalahne. Sing bener iki sing nggonmu salah, mboten punten. Dados yakin ana ing fi'liyahe awake dhewe bukan ucapan lagi. Nah ucapkan iso ngapusi. Gitu. Tapi dengan fi'liyah, lah inilah yang menentukan. Nah, dengan fi'liyah awake dhewe yakine nek kono mang sehingga anak wong sing gawe ala awake dhewe lho Gusti Allah sing ngobani. Lho ngoten. Gusti Allah sing ngresake. Lho nyapone wis ge enak iki mang. Tapi nek iki mang yakine je ning rasa. Bah. Anak wong maidu pegel awake dhewe. Apa nanti mah dirasani, bah tambah pegel. Lah iki lho beda. Yakin ning kene ambek yakin ana ing fi'liyahe awake dhewe iki pun ning jroning keyakinan iku wae. Sehingga mlakune wis karagu-ragu. Nek kono mlaku wis gak bayang-bayangne sing elek-elek iki mboten. Nek kono iki mang rasane wis gak mengadang-adang. Sedayane ya fi'liyah Gusti Allah, af'ale Gusti Allah, sedayane ya sifate Allah. Ilmu iki ya sifate Allah, basar iki ya sifate Allah, sama iki ya sifate Gusti Allah. Dadi nek kene uga tumibone awake dhewe tok sakabehane makhluk. Sedayane makhluk niku. Wong kadang ada kan nunjuk ning awake dhewe. Sehingga kok rumangsa mulya, gitu. Rumangsa mulya. Dan justru temriku wau bisa menghancurkan diri sendiri. Karena apa? Merasa mulya luwih unggul tinimbang makhluk liyane. Nek iki mang kula jenengan ucapne. Nek iki mang tasik kula jenengan gondeli, ajuri. Oke musuhi. Iki kan sifat sombongnya awake dhewe. Sifat sombongnya. Lah bener temriki wae Gusti Allah nyiptakne menungso iki mang mulya. Iki mang gak dituduh-tuduhne. Mulyane iki mang gak digawe rendahne makhluk yang lain. Mulyane iki mang gak digawe adu kesakten. Iku dudu ukuran iku. Nek kene duduk mandi ngomongane. Ora kemandan nek kono gak enak. Lah karena apa yo? Sedaya kagungane Allah. Kemandan kan balik ning nafsune awake dhewe. Balik ning kepingin awake dhewe. Yo ngatos temen iku wae kula jenengan gunane kalimah Quran. Padahal Quran iki wau gawe nerangi awake dhewe, gawe nerangi pelakune awake dhewe. Kok kamu diwaca tok. Data menika wau dari awal dari dini kula jenengan pun disuguhne. Nek kabeh nglakoni apa wae wacanen bismillah. Wis dilatih awake dhewe kula.
sejak dini pun dilatih saja. Karena kini digampang nih malah. Apa itu? Malah ngono. Ya padahal ngerti yo. Bismillahirrahmanirrahim. Sing ngobane sinten nggih Allah. Kula wujud ulas asih Gusti Allah. Kula jeneng nglakoni apa iku Rahman Rahim Gusti Allah. Jadi arti men gak lepas sangka Rahman Rahim Gusti Allah mboten saged lepas. Diwujudne ten kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Sejak dini kan pun dilatih nih. Latihan. Bar gede lali. Lali sakarepe dhewe. Lagi dingerteni lan dipahami. Maksudnya apa ta ulama niku wau ngajari nek adike kaping lakoni apa wae diawali kali bismillah. Ngerti yo sing ngobane awake dhewe Allah. Sing menengne ya Allah, sing ngadekne ya Allah, sing lingguhne nggih Gusti Allah. Iku bismillah. Lah kurang piye ta Gusti Allah ning awake dhewe. Ngono kok jadi baidu, sik kurang ini. Gitu Pak Haji. Awakku kok gak penak dan lu. Iki mah itu Gusti Allah ya. Gitu Pak Haji. Lah kadain apa? Sedaya niki nikmat sing diparingi kula jenengan nikmat. Tinggal iki mang prasangkane awake iki mang piye ning Gusti Allah. Prasangkane iki mang positif apa negatif. Lah jare nikmat iki macam-macam mau gak penak tok. Lah pikirane awake dhewe jenenge nikmat iki penak. Gitu. Padahal nikmat loro yo nikmat. Lho kok saged ngoten? Awake iki mang loro rata-rata kan. Diparingi nikmat kalih Gusti Allah gak krasa. Nikmate apa? Adik mang cedhak terus sampai Gusti Allah. Sing golesane Allah. Gitu nalikane sakit. Allah. Lho kan nikmat niku. Tambah cedhak awake dhewe. Allah ning atine Allah gitu. Jadi itu musibah. Lah niku sedaya nikmat sing diparing Gusti Allah sing kula jenengan dereng paham. Sing kula jenengan dereng ngerteni. Sehat yo nikmat, lara yo nikmat. Nikmat semua itu. Pripun Mbak Gaji? Nikmat ke penak dan enak antara. Lah, nikmat iki globale Mbak Gaji. Nek penak kan individu. Gitu. Sing kula gambare wau wong loro iki mang cedhek maring Gusti Allah, nyatane iki ambaikan zikir maring Gusti Allah. Kan iki nikmat Pak Haji. Gitu. Lah, awake iki mang sehat yo nikmat. Jadi posisi sehat nikmate kaya ngene, posisi loro nikmate kaya ngene cedhek maring Gusti Allah. Sehingga temen iku wau kalau di dunia tasawuf kan orang itu minta sakit terus. Nah, kenapa cedek? Gitu. Allah. Di situ. Jadi semua yang di dalam kita, entah itu pikiran kita, hati kita, nafsu kita, ego kita, sukma kita diajak zikir maring Gusti Allah. Lah nek kene lho, gak krasa hati ki mang wis idik ning Gusti Allah, malah hati ki mang pengen hidup. Rasa dipingini lara mulai wiridan dhewe.
Nah, kenapa kalau kita sakit kok mengucap itu? Kenapa? Nah, itulah nikmatnya. Jadi semua ini adalah nikmat sing dipandang Gusti Allah. Dipun Pak Haji. Wonten pertanyaan malih? Kok wonten? Ya alhamdulillahirabbil alamin. Di kula panjenengan sedaya saged nampi pelajaran-pelajaran saged nglampahi saben dinane sehingga saged ngrubah ana ing pemikiran kula jenengan ana ing lamane jenengan. Mugi sedaya saged manfaatkan gawe dewi lan kangge keluargane. Al-Fatihah. Ya kana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.